Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh Kanjeng Nabi inna rajulan memang kana qablakum mata wa laysa ma'hu syai'un min kitabillah illa tabarak. Jadi dulu itu ada orang mati. Ini sing dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dulu itu ada orang mati yang enggak hafal sesurat apapun kecuali tabarak. Falamma wudi'a fi qabrihi atahul malak. Ketika ning kuburan atahul malak. Fatharat mongko nerobos iku terus maju. Maksudnya age-age. Fasarat itu saurah melane demonstrasi bahasa Arab apa? Saurah. Apa suratu surat fi wajhi. Faqala laha innaki min kitabillah. Ya, ketika ning kuburan malak, ya kira kan jaga kuburan ku sapa kan roh kan. Faqala laha innaki min kitabillah wa ana akrahu musa'ataki. Pokoke Quran niku angger kula dhamir mudzakkar Quran, nek muannas berarti kala napa? Surat utawi ayat apa surat utawi napa? Ayat. Faqala laha innaki min kitabillah wa ana aqrum satiki wa inni la amliku laki wa la lahu wa la li nafsi darran wa la nafa. Fa in aradti hadza bi fantoliki ila rabbi tabaraka ta fashfa'illah. Dados intine niku jare malaikat wau diomongi mek Quran surat Tabarak. Diomongi kowe rasah nyekso iki piye. Alhamdulillah. Saiki wapal aku ya. Terus jarene malaikat mungkar nakir. Tapi aku tukang nyiksa, pancen prosedurku jotosi wong, tugasku jotosi. Lha nek jotosi iku jotosi aku, wong aku ning atine cah iki. Nek jotosi iku sing kena aku kalamu lho ngawur iku jarene. Dadi malaikat itu kudu diteror. Aku iku kalamu. Maksudnya aku iku surat Tabarok kalamu. Terus jare malaikat iku, ya aku nak mbek kowe nyen rawani, tapi mbek cah iki wani. Masalah aku ning jero ne dadi debat. Walhasil terus debat-debat fatan to itu ila rabbi fatakul ya rabbi inna fulanan amida ilayya yang bini kitab. Lah niki nunjukno nak madzhab Ahmad bin Hambal dalam banyak hal itu tidak bisa kita ikuti karena Ahmad bin Hambal itu memaksakan darusan atau deres kudu Quran semua. Beliau itu marah besar kalau ada tradisi nyon sewu cara Ahmad bin Hambal kok urip ning Indonesia ngamuk BNU. Kok Yasinan tok memangnya liyane Yasin gak Quran. Masyhur madzhab Imam Ahmad. Nah ana wong wiridan Yasin tok tetap barok tok ngamuk-ngamuk den. Mergo kuwatir selain surat-surat itu mahjur napa? Jenenge lam yakun syai'un al-Qur'ani mahjur. Jika riyen kula jek emut bapak kula ibu kula darusan wong sepuh-sepuh iku wis mbah paham ora pokoke khatam. Wiling-wilingan kabeh iku kalamu. Maksudnya ngene, surat Tabarak ku muni ngene. Gusti, kalamuka rak kathah 30 juz. Lho cah niku sing dipilih niku kula, sing dihafal kula tok. Liyane mboten. Ternyata surat Tabarak tersanjung. Tak baleni nae. Kowe nak terangno ora paham-paham. Mboten ngenyak niki hakul yakin lho. Gusti, Qur'ane jenengan niku kathah, kalamuka nggih. Lho dari sekian surat niku sing digoleki kula. Terus kula dihafal nganti mbake hafal. Lho mosok memperlakukan kula khusus ngono terus kula ndak bisa nyafaati. Lho jelas yo tak biro jelas maknane ngoten. Ya Rabbi inna fulanan amida ilayya min baini kitabik. Ini yang dicari hanya saya min baini kitabik. Padahal wonten surat Baqarah Gusti. Milih kula mergo ngerti ndek kula. Ya ora sini ate piye ora pokoke inna fulanan amida atau amada ilayya min baini kitabik fata'allamani wa talani. Afatukhriku anta binar wa tu'adzibu wa ana fi jawfi walane wonten. Walane wong dadi kiai kudu pede kaya aku. Ngadepi mungkar nakir kudu jumawa. Aku hafal Quran. Aja kaya kowe. Jajal tak tes. Piye? Afatukhriku anta binar wa tu'adzibu wa ana fi jawfi. Ya jelas Mas Hafiz jelas. Ya Rabbi inna fulanan amida ilayya min baini kitabik. Ndek ngerti nek Quran 114 surat. Tapi Gusti sing dipilih niku kula. Kula niku idola. Mosok kula biasa-biasa saja. Terus yang digepuki mungkar. Mboten Gusti, kedah kula saged. Mungkar nakir ya tak pikir wong akhlak tenan. Ya ora aku kon nyiksa cah iki, tapi aku ning jero wis ngene do matur pangeran bareng. Dadi mungkar nakir melok. Dadi berarti cah iku ya cah iku sing hafal Tabarok iku. Kader partai Mbor ora itu. Caiku. Ya sing jelas selamat itu kader Tabarok lho ya ngene-ngene. Caiku terus apa nih? Mungkar nakir. Tabarok. Matur pangeran.
Oh, surat tabarak kok kodang tenan. Fa in kunta fa'ilan dzaka bi famkhuni min kitabik. Kula Gusti, jenengan narani kita buka, kitab jenengan paling sakral paling top. Gak iso nyafaati, aduk ora termasuk anggota kita buka. Oh, tadi motong ya penting ya. Fayaqulu ala araki ghadabti. Misale ana kiai sing maca ka ghadabta ya sakal wah napa? Kowe nek misale ana kowe aja terlalu fanatik mu'annas mudzakkar. Wah aku maca Bukhari ku ada riwayat mu'annas mudzakkar. Wah, macam akeh aku ya meneng ora usah ribet. Terus fataku wa haqqali an akhtim. Lho kowe kok terus muring-muring ku piye? Kowe ning ngarep aku iku pangeran kok kowe terus muring-muring. Pangeran yo lho. Kowe kok terus muring-muring aku iku pangeran kok terus kowe maksudmu piye? Ning ngarepku kok. Kowe sowan kiai, sowan presiden rawani muring-muring kok ning ngarepku. Pangeran yo ngene kok gosok. Fataku wa haqqali an akhtim. Gue kalau gak layak muring-muring lho Gusti, wong dadi kita buka kok ora iso nyafaati. Wajib tersinggung lho Gusti. Jelas ya. Wa haqqali an akhtab. Fayaqul idhabi faqat wahabtuhu laki wa syafa'tuki fi. Ya wis ngono-ngono go wis syafaati kowe. Qal fataji'u fatasjurul malak. Wis bareng teko iso nyafaati malaikat disentak. Zajarah iku nyentak. Oh tenan to ora oleh disiksa. Zajarah maknane nyentak. Ya suruh mudzakkar terus iki berhubung ayatullah. Dadi fataji'u fatasjuru al malaka. Nyentak memang ora sekedar ngandani nyentak. Kandhani kok nek wong nggawa Quran ora oleh disiksa, ora ngandel kandhani kok. Lah cuma iki probleme iki sing jenis Quran asli ta sing orderan iku masalah iku. Ya kapit-kapit ae gitu. Tapi sing keramat-keramat iku sing biasane ikhlas. Lah kuwi masalahe. Pokoke walhasil iki cerita hebatnya wong sing apal surat Tabarok. Terus ambek kiai ini kula dinego piye muga-muga iku sing ngrungokno tok. Sedang dinego. Yang jelas adate Kanjeng Nabi di semua kebaikan itu nego paling minimal itu diterima. So aku apal banyak hadis dan sunnatullah juga kaya ana wong ning majelis ngene iki kan disepuro kabeh. Terus ana wong ora niat ngaji goleki kancane. Iku malaikat oleh kasut entek ngamek. Iku ya tak sepuro pisan jare pangeran. Ampun ya Gusti, niku ora niat ngaji goleki kancane. Nyatane Allah jawab ora pokoke anggere sing tok kono ya tak sepuro. Cek gowo jalalan, cek jebrok, cek sawi, cek ngowo tok pokoke. Cek ngindari utang cek angger tekan kono Iku kan ada sekian bukti Mas. Ternyata standar itu kebaikan itu minimal di. Nah, ternyata surat Tabarok tersanjungnya adalah marhaban bihadzal fan farubbama talani. Cangkemmu cek apike, lesanmu cek apike. Mergo lisanem mbok go maca aku. Marhaban bihadzas sadri farubbama wa niku beberaro. Ya. Kan gak apal. Iki lho kandhane pertama iku marhaban bihadzal fam farubbama talani. Cek iso Mas nganggo mushaf cek iso. Sing kedua iki marhaban bihadzas sadri farubbama wa ni. Lha iku sing beberaro. Cek apike dodo iki dienggo ngapalno aku. Lah iku ya beberaro. Wa marhaban bihatenil qadaman farubbama qomatabi. Tahu qiyamul lail, tahu tahajud sing diwaca iku Tabarok. Cek apike sikilem, tahu qiyamul lail maca aku aja. Ah sikilem tahu ta ora. Lho kandhane iki tak waca iki tenan hadis tenan ora sih. Asli wong aku kiye-kiye tenan ngawur. Ora kiye orderan pidato yang ngenteni diundang mulang ngenteni diundang. Gak sangon ning gremeng. Iku ora mlebu hadis iki yakin kan. Tapi sok tak lebok-lebokno demi BP umat Kanjeng Nabi dusel-uselno. Ya dadi iki cerita-cerita niki sing kita tersinggung. Menawa ini cerita terus akhirnya ngendikane falam mahaddasa bihadza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yabqa saghirun wala kabirun wala khurrun wala abdun illa ta'allamaha wa samaha rasul al-munsyah. Maksudnya nak kowe di waras tenan. Ketika Nabi cerita keramate utawa mukjizate utawa maziyah surat Tabarok, zaman Nabi Islam yabqa saghirun wala kabirun wala khurrun wala abdun. Semuanya terus diorientasi ngapalo Tabarok. Iku cerita dhisik wong zaman waras
iku ra khurun ra abdun. Nah saiki sing pidato lho ra apa. Sing go agama ngalor kidul Mas. Sing diceluk Saibul Fadilah itu. Mun bareng aman ada, udah ada. Wes wae juntun cek mbah kok. Wae arjukukum cek juntul lakum. Siapa lho jajal? Aman hadal ladzi wa juntul lakum. Hukum ya. Terus aman hadal ladzi arjukukum. Siapa ya? Iku tak awas ora apa. Terus jajal naik. Afaman. Terus Sawiyan. Wes larani. Demen malaikat minat. Apa lah ini sini wong biasa ning ngarepe Ka'bah. Mun iki burdah kula waos maknane sekedap mengke terus nasitan kangkang terus mengke ngaji tabarok. Iki kula waca sing terkait wau. Intas luha khifatan min harri narilakum. Intatlu lamun maca sira ha ing ayatir Rahman. Khifatan krana wedi min harri narilado saking panase neraka lado. Jika Anda baca ayatul Rahman to Quran, mergo kowe wedi neraka lado, atfa'ta mongko mateni sira harolado ing panase neraka lado. Min widiha sangka sebab miritno ayatir Rahman. To min widiha pas kowe ngliwati narolado asyabim kang adem. Maksude niku cerita niki mulane ulama iku kudu yakin, hakul yakin kowe ora usah dadi ulama sing cemen. Dawe Saibul Burdah, kowe nek ape ngliwati neraka, kowe maca Quran, gak ngarah neraka tetep panas. Tetep pas mbok liwati iku mati. Jadi PD atfa'ta no. Intas luha khifatan bin kharin ladu mesti atfa'ta kharaladu. Neraka iku apa sih? Neraka piye-piye iku makhluk. Quran ku kalamu. Mosok makhluk wani kalamu. Iku sing pede. Tapi Quran sing asli iku fi suduril ladina utul ilm. Ya kabeh Quran asli tapi nek didaldol kan ya sakake. Justru karena asli iku diregani. Ya mulane ya tau ngedol, ya tau ikhlas. Sing ngedol go fid dunya hasanah, sing ikhlas go wa fil akhirati hasanah. Iku wis ijazah tengah-tengah iki. Agama ya ngono ha sing mbok dol iku fid dunya hasanah. Lah sing ning Madinah iku wa fil akhirati hasanah. Aja mbok dol tok nganti akhirate sayi'ah. Ya dadi jelas ya, wong kudu iman hakul yakin, Quran iku kalamu dan malaikat neraka kabeh tunduk ambek aturane pangeran. Ya ora oleh ihanah ning kalamu. Dadi nek ning donya wong ora oleh nyaduki hafid, ora oleh nyaduki hamalatul Quran, malaikat juga kena aturan ora oleh nyaduki hamalatul Quran. Karena semuanya kena aturan. Ulama harus dihormati, malaikat juga kena aturan harus dihormati ulama. Mane dawuh Sayyidul Burda intas luha khifatan min kharri larin mesti atfa'ta harralata. Kowe nak mbok waca ayat Rahman muga wedi neraka la to, kowe minangka wis mateni napa? Harralata. Mane dawuh meneh ka'anna hal haudu tabyadul wujubi ayatur Rahman ku ibarat telaga sing wajah-wajah dadi padang. Padahal minal usad. Napa minal wong sing maksiat wae iso kesafaatan ayatur Rahman. Mergo teng mriki Quran diredaksekno ayatu haqqin minar rahmani muhdatsatun. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi bi yadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tabaraka maha berkah. Ya tengene sarah-sarah nu maknane ya taza ya tu khairu. Selalu kebaikannya niku tambah. Tanazah tegese bersih sapa Allah an sifatil muhdatsin saking sifat-sifate makhluk. Tabaraka berkah sapa alladzi zat biyaki kang iku ing dalem kendaline lagi tasarrufi tegese ing dalem tasarrufi lagi apa al mulku biyadihi al mulku te kerajaan ai sultanu tegese kerajaan wal qudratu lan kekuasaan wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi rupane dat khalaqa kang gawe sapa ladi al mauta ing kematian misale fid dunya ing dalam dunya wal hayata lan gawe kehidupan misale fil akhirati dalam akhirat ahuma utawa te maut lan hayatu fid dunya ing dalam dunya misale fanut fatu mongko temani ku tak rudu dadi anyar teko lah kedinut al hayatu kehidupan waya te kang aran hayat ku ma perkara bi kang kelawan mak liksasute dadi rasa wal mautu te sing aran kematian di dua waliane hayat au adam wa utawa ranane hayat. Kaulani efijabil istifham kaulani utai ana pendapat loro.
Wal khalqu utai lafat khalaqal maut wal hayat alasani ing atase pendapat sing kaping pindho iku bima'ana takdiri kelan nganggo makna gawe aturan, gawe desain aturan. Artinya ngene, ketika mautun maknane adamun, sesuatu yang adamun kan tidak menjadi makhluk, tidak menjadi makhluk. Berarti qaddarul hayat wal maut. Allah gawe urip gawe mati liap luas wa nguji sapa Allah kok ing sira kabeh. Ini contoh paling gampang kalau sering didhawuhi Bapak. Niki contoh paling gampang. Kowe nak dadi kiai, mungkin dhisik ya tau diutang kancamu, ya tau sekolah rapati munggah. Ternyata iku barokah. Barokah kayak tidak yang terbaik. Kowe nak dadi kiai di empati. Nek ana cah beling lho kok kaya aku. Mergo rai-rai ujub kaya kowe kok masa lalune apik. Kabeh wong mbok goblok-goblokno. Soleh pas-pasan ini iki ora tau kecoba wong wedok. Wah, khawarit kabeh. Angger wong mbok kafir, mbok salahno. Barokah kecoba ngene iki lungsep kabeh. Dadi kabeh sing dikersakno Allah tabaraka wis dinikmati ae. Hafid kok ditakdir ra butuh duwe sing ora hafid, ya ku mau luhur ahluwah. Delalah hafid butuh duwe ora hafid, akhirnya berakhlak. Mubalek ulama warasatul anbiya, jebule dikei dhuwit wong sing ora warasatul anbiya. Ya wis, akhirnya berakhlak. Lan dhewe bapak ucek eling kula dhewe bapak Gus Afif seksine. Hak nek ana wong mlete iku aja mbok ulang hikam to mbok nasihati. Dongakno wae diutang. Engko ora ndek akhlak dhewe. Wong mlete ora ndek masalah, mbok ulang hikam ra mandi, mbok ulang ikhya ra mandi. Tapi ketemu sing ngutangi. Utawa ketemu babon sing disenengi. Lempok. Cek pengalaman. Ora tunduk ya, lempok. Lempok. Iku ya liap lu aku. Terus gue nguji ayukum ahsana. Maksudnya eling terus Mas sampai MC, tapi kok ngono-ngono tok. Lah iku ayukum ahsanu. Berarti nak eling tok terus gak ono reaksi ku ahsanu amala. Tapi nak ono reaksi yo aswau. Ya iku diatur-atur dhewe lah. Sausé dicoba di akibat ahsan apa? Aswa. Liyab luwa supaya muji sapa Allah kum liyaktabirakum fil hayat ayyukum ahsanu manane ataul wa taat lillah maring Allah. Mulane dawuh Sufyan Ats-Tsauri nang ngendian ngaten. Akeh wong soleh dicoba dosa sitok tapi dadekne mlebu swarga. Akeh wong soleh ngapik duwe kaapian sitok dadi mlebu neraka. Iku wong soleh tau dicoba sitok fakana dzalika dzambu nasba aine ya apa fakana dzalika dzambu nasba akhire lam yazal khaifan lam yazal kadza wa kadza. Dia tahu dosa terus eling terus ambek wong yo sopan muga eling tahu dosa hubungane mbek Allah yo khaifan yo terus sopan. Ana wong ra tau dosa tapi hubungane ambek wong liya iku mau luhur ambek Allah nuntut. Mergo tilka ta'ah nasbah aine hidupne eling terus nak tahajud nak dalail nak qobliyah ba'diyah. Akhire hubungane mbek Allah nuntut ambek manusa nyepelek. Dadi kabeh kudu dikelola mbek ilmu sing dadi akibat ayyukum ahsanu amala. Lha iku terus ilmu-ilmu berglontorno mbek pangeran nggo ngawal rai-rai ngene iki. Sono kata-kata maksiatun auradat dilan wangkisaron khairun min taatin auradat izan wastikbar. Ada beberapa makalah. Lah alhamdulillah kowe kan wis salah. Kadang ana kiye protes, Gus ngono mari wong maksiat. Rai kaya kowe iku sedurunge paham iku wis sering maksiat. Maksiatmu sing wis kliwat wis cukup nggo. Kok do kuatir. Nak diwarai iku kok do maksiat lho, tuangem yo karuan wis produk-produk. Maksiat sing wis ana iku cukup, sak ndure cukup. Iku wis aurasat dilan wang kisara. Niku khairun min taatin aurasat izzan wastikbar. Jadi kowe tahu salah sing dadekno kowe tawaduk luwih apik timbang bener tapi dadi kumo. Kayak apa enake dadi umat Nabi. Lah nek kowe bener tenan sampai mati dawuh Sufyan Ats-Tsauri kowe mlebu ayat faula ikayubadilu wa sayyi'atihim. Akhire Allah itu salahmu iki dirgani Allah. Mergo iki salah sing mendorong Anda jadi wong sing mutawadhi sing apik. Lah iki jenis salah sing faula ikayubadilu wa sayyi'atihim hasanah. Kaya apa umat Nabi? Sing bener pantangane aja ujug, sing salah istighfar wis penak. Sing goblok yo ngaji mbek kulaan sithik-sithik wis penak dadi umat Nabi. Dalah ketemu kiai ikhlas kaya aku ya ora apa-apa, dol sithik-sithik, kena nggo urip wis pokoke.
Nah, kon keramat kaya aku dekne tengok-tengok ning omah terus kiri malah aku disalahno ya. Bisa ngomong akeh. Bisa ono. Iya toh. God, fatwane Gus Pak tak praktekno kok. Ternyata kok ora ono rezeki ora teko dhewe. Rezekine jemput. Rezekine manja, Pak. Jemput tuh. Nah, rezekiku sih kiriman terus. Gak sopan anak ngongkon jemput. Wong alim kon jemput. Berarti gak ada akhlak apa? Lah ya rezekine gak ada akhlak. Nah, aku sing jemput berarti rezekine gak ada. Wong alim kon. Ayo ku masano amal. Begitu atwa luwih to alillahi maring Allah wa al-aziz. Uta Allah al-aziz finti komin lam nyiksane Allah mimman sanging wong aso kang durakani sapa man ing Allah. Al-Ghafur kang nyepurane liman taba ila. Ala dirpani tat khala kang gawe sapa ladi sapa samaten ing pitu pira-pira langit tibakon kang tumpuk-tumpukan. Bak duha wis bagiane samad faqo ba'din. Mbok tumpukane iku ana penghuni liya. Mbok sekedar desainnya itu 7 lapis dari berbagai jenis. Kira usah debat iku. Ngono kok mbok repotno. Ngono mbok cek. Iku maksudnya per langit ana penghuni ini apa nemplek? Wah, bocah kurang penggawean. Dosane lho tobat dhisik. Mbak kas tok kono barang. Kula kecelok wong alim wis sinau ning tafsir kabir, tafsir apa wae roh bakasane ra bakat. Mergo sing penting maksiatem lho lareni sik. Orang bakas. Itu berarti per langit itu ada penghuninya. Apa sekedar jenisnya beda? Jenisnya 7 dan beda tok, tapi tanpa penghuni. Takkan sanggup bener. Ini gak masakin tanah apa gue pok. Mata orang ningali sira fi khalqi rahman dalam ciptaane Allah sing rahman lahuna maring samawat. Auli wairina atau maring liyane sami tafawutin saking beda-beda. Tabaine sing beda-beda wa ada mitanasbun lan ora sesuai. Farji mongko balene sira albasara ing peninggalan aidhu. Tegese baleni macane aidhu. Aid tegese sangka aada yo itu li adatan. Berarti aid la tuid. Aid balene sira ing basari la sama maring langit. Hal taro ana to ningali sira ya sama min futurin saking pecahan. Suduin tegese pecah wa syukuken lan bolong-bolong utawa bentet cara iki kuno maknane apa? Bentet-bentet. Jadi wong iku kudu niru pangeran. Pangeran Mas nak di produk siap dicek. Mulane kula nate ditanya, "Gus, peradaban apa dari Quran yang menunjukkan modern?" Tak wacana ayat iki. Allah itu kalau mengeluarkan produk itu siap dicek. Delok gaweanku. Hal taromin cek. Kowe nak ngecek aja pisan pindho sumarsil basara. Cek bolak-balik. Jadi pangeran betapa nanti produk siap dicek dan siap dicek berulang. Sumarjik mongko nimbalani surah al-basara yang peninggal karoten iklan bolak-balik. Karotan tegese sak tempo, badha karoten sak usih tempo sing liya. Jadi maknane karoten itu mriki mboten 2 kali mboten. Karotan badha karoten. Yang kali mongko mesti balik RJ tegese mesti balik ilaka maring sira al-basara peninggalan khosian hale ino. Dalan tegese ino li adam idraki kholalin krana ora anane metuki cacat. Wa hale utawi ikilah basar iku hasirun iku keselen mungkotiun tegese terputus putus asa an ru'yati kholalin saking delok cacate langit itu cacate gaweane Allah. Lan nak bab iki kula seneng dawuhe Mbah Mun. Justru wong didesain hasud itu apik. Tapi ora hasude sing apik, wong didesain hasud iku apik. Karena ini nanti menjadi ukuran, apa menjadi? Jadi bayangane Allah, rungokno. Kowe ora tau ngaji ngene to. Aku dhisik ngaji ku khatam. Bayangane Allah wong ku hasud. Sehingga ketika dikandhani Allah iki lho langit gaweanku. Iki langit. Terus wong delok ku kepengin roh salahe. Kepengin roh? Terus jare Allah, delok nganti entekno mripatem, entekno le mendelik. Terus kowe ora ngarah roh celane. Lho bareng nyata ora roh celane kok malah khosian. Ya ora ono apa-apa. Berarti kan desainnya ndekne desain hasud. Sehingga bareng ora roh cacat malah khosian. Loh, kok ora entuk? Jadi ana wong nggone pidatone Tuhan terus jebule ra ono sing salah kan getun. Loh, tanteni salah kok ora salah. Lah akhirnya sing hasud Tuhan ra ono mergo keseringan salah, akhirnya sing hasud kakuati. Wah, hasud. Kan lucu Mas, yang qalib ilaikal basaru khosian. Wong kepengin roh cacat bareng ra roh kok getun. Cara baise dekne ku seneng kan malah seneng. Wah, ya hebat tenan gak. Ora malah muni. Iya, tak goleki jule ra ono tenan. Iku pangeran, jadi pangeran itu hebat tenan. Bahkan produknya siap dicek ambek wong hasud. Ono maksudnya ning bab iki lho, maksudnya ning bab iki. Kowe ora sepaham mbek aku oleh, tapi ketoke gak level lah cara bantah. Soben nak wis apa? Wis sak dhuwurku lagi oleh bantah.
Dalilan. Kali inoli adami idraki kholalin kono rantuk wa hasir. Walaqad istirahat ini. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad zayyana sama'ad dunya. Lan teman-teman menghias ingsun maisi ingsun as-sama adunya ing langit sing paling parek bumi. Ail kurba tegese ingkang parek ilal ardi maring bumi tak pepaisi bima sobiha lan pira-pira lintang. Ai binujumen tegese kelawan pira-pira lintang. Wajah analan gawe ingsun ha ing nujum utawa ing masobe tak gawe rujuman ing anteman. Marojima tegese pira-pira anteman disyayatin maring pira setan. Ida staraku nalikane nyolong sapa asyayatin asama ing ngrungokno tulisan Lauh Mahfuz. Bi ayyan fasila gambare afiyanto pisah utawa lepas apa sihabun apa bulatan utawa sak napa nggih sak geninan apa bulat-bulatan api lho. Bulat-bulate api anil kaukabi saking lintang. Kalkobasi kaya dene sak bulatane api, sak cuplike api, yuk khodu kang den alap pokobas minan nari sanging geni. Mesti ngaten Imam Suyuti wedi cangkem elekmu ning bab iki Imam Suyuti wedi. Jare lintang iku dienggo pepaes langit kok dienggo antem-antem. Ora gak sida dadi pepah. Dine nak nyerempet kue bareng kan. Setane kan pinggirmu lah iku terus. Iku terus diterangno sing dadi pepaes tetep. Lah iku materine iku kok lintang sing dadi pepaes. Lah disunyuk sithik, junyukane wis dienggo ngantem. Juncalno. Ora kok lintang induk diantem. Dadi. Paham ya? Denine salah paham, bingung-bingung agak terangno. Fayak tulu mongko mateni po kaukab aljinia setan sing bangsa jin au yukhabbiluhu to goblokno apa kaukab hu ing setan. La annal kaukab ora kok sak temene lintang ya zulu tergeser apa kaukab an makani sanging panggonane kaukab. Lah nek ngono ora ribet to. Setan mlayu terus lintange yo mlayu kan yo repot ngono. Wa atatna lan yapno ingsun lahu maring sayatin ada basair ing siksa neraka. Dadi asline neraka ora digawe kanggo kowe, kanggo sayati. Lah berhubung iku kanca plekmu wis menyatu, akhirnya kayak katut mlebu. Ajane neraka enggak didesain untuk kita, Lisyayati. Napa? Lisyayati. Nah berhubung kayak awor menyatu katut. Bone katut. Wa atatna lan nyapno ingsun lahum disyayatin ada basair ing siksa sing ngobongno ainara utawa tegese siksa neraka al muqaddah kang den urupno. Walil ladina lan kedhe ngake kafaru bi rabbihim adabu jahanam den neraka jahanam wa bisal masir lan ku elek banget apa al masiru gon bali ya uten neraka jahanam. Ida ul kunalikane den tumibakno sapa kufar fi jahanam sami mongko krungu sapa kufar lahali jahanam syahikon ing swara sing gemuruh. Sotan tegese swara mungkaron kang banget diingkari ini banget aneh kasotil khimar misalnya kok suara khimar kan kewan sing suarane paling mangkel no kowe untumu lara krungu khimar ngringeh wah paling mangkel suara khimar suara paling mangkel no sing paling empuk cara Jawa kan perkutut to perkutut kowe ngantuk lah krungu suara perkutut tuh gak mangkel tapi nek krungu suara khimar masyaallah lan anggere wong Arab ku anggere suara sing mangkelno iku wa inna angkaral aswat la sautul hamir. Wa ya hale utawi neraka utafuru gemuruh penar tahli tegese umup apa anar. Saking umupe taka dumeh penar iku tamayazu iku lepas apa anar. Dadi gweni wis bulat-bulat. Sawangane kan semuanya itu melepaskan diri apa? Gweni lho nek wis bulat-bulat banget kan semuanya kaya apa melepaskan apa? Diri sangka indukane iku jenenge apa takadu tamayazu menar. Wa Qur'an dina waca apa tatamayas kelan bacaan pertama alal asli ngatasi asline. Padahal dari asline tak loro. Celeng ha kowe. Tak loro iku iso diringkes sitok kados tanazzalul malaika. Asline sangka apa? Tatanazzal. Wa ma bita inibtudi qad yuktasar fihi alat takatabayyanul ibara. Baleni tak sak jutaan apal. Wa ma bita inibtudi qad yuktasar fihi alat takatabayyanul ibara.
Ae tangkoti utegese lepas tatakot ta utegese lepas apa nar minal hidi krana muring-muring. Godoban tegese muring-muring alal kufar. Dadi gemuruhe api neraka iku gemuruh sing siap melahap. Mergo saking mangkele wong kafir. Dadi ngobonge mbek gregetan iku jenenge minal hidi godoban alal kufar. Ulama ulkiasin ditumi ba'anu fiha finnar apa faujun sekelompok jamaah dan sekelompok minum sanging kufar sa'ala mengko takok hum ing kufar sapa khusyanatu. Jadi kowe wis melawarat jatuh ana wong takok. Kene apa melarat kan tambah muangkel. Lah pangeran nak mangkel wong kafir sing wis ning neraka disiksa iso takoki. Wong lara kok ti. Kowe tunggale lara untu ana sing takok tambah muangkel. Lah nek nak ngaji Quran kowe agak tau maca Quran kaya aku. Nek maca Quran iku paham tenan. Lah pangeran ku gambaro mangkel ngono iku. Wong kafir wis disuwiksa jek di. Dadi malaikat kon takok iku butuhe ben mangkel. Ono. Dari malaikat malah takok. Kene opo sih kene neraka? Gak ana sing mulang kowe ta. Emuak. Loro kabeh takok. Ya opo ngene neraka? Alamat tiyana ta ora teko kumisra kabeh sono nadir wong sing meringatno rasulun tegese rasul yung diru kang ngekeki peringatan sapa rasul kumisra kabeh meringatno ada bahwa ing siksane wa taala qalu bala kocana teman-teman teko nang kita sapa nadir fagadab nang gorono kita kunalan komentar kita mana salah wa min sa ora nurono sapa wa min saen sange apa in antum rano te sira kabeh antum iku ila fidola ling kabir kecuali ing kesesatan ing gedhe ya tamil member apa ya kunen to napa dawuh fidola ling kabir ma antum memper mingkalamin malaikat sangi dawe malaikat lil kufar mengrupar wong kafir khina akhbaru. Nalikane nyeritakno sapa kufar bitakdzibi kelawan gorohno. Utawa khina akhbaru nalikane den critani sapa malaikat bitakdzibi kelawan gorohnone kufar ning para rasul. Wis terserah lan domir. Wa ayakuna lan memper ento napa kalam mingkalamil kufar sangi omongane wong kafir linulur maring para rasul. Lha iku angel tafsir ya. Mergo Quran iku boten enten koma ora ana titik. Makanya in antum illa fi dhalalin bin kan mungkin zaman ana rasul itu tak komentari in antum illa fi dhalalim kabir utawa mubin ateng Yasin mubin. Ya tak baleni. Mungkin wae wong kafir nyeritakno zaman ana rasul tak komentari in antum illa fi dhalalim kabir. Ya mungkin malaikat ngomentari wong kafir, dasar kafir. Penggaweane sesat. Terus diomongi in antum illa fi dhalalim kabir. Wa qalu lan padha ngucap sapa kufar lakuna kita kunasma'u gelem ngrungokno kita sama atafomen kan krungu sing gelem paham. Ana kita to di akal kita akla tafakkurin kese akal sing mari mikir. Makuna ora ana kita fi asabi sair ing dalem wong sing mlebu neraka sair. Mulane kowe urip kudu nganggo akal. Mergo wong kafir mlebu neraka mergo gak duwe akal. Fa tarofu mongko ngaku sapa kufar haisulain faus. Kilane ora manfaate wale tarofu ngaku bidam dine dosa-dosane kafir. Wa te dosa takdibun nutur. Nah iki wajib. Iki maksudnya kudu mbok dukung. Dadi dosa ning kene ora kok maksiat, koyo kowe-kowe delok saweran niku ora. Wah, dosa ning kene takdibun nutur. Kowe ora tau to takdib. Nabi Rasul tetep tasdek. Cuma ora nurut sithik-sithik, tapi kan tetep tasdek. Lah dosa sing mlebu neraka iku dosa sing takdib. Nah, ya dosa sing ya dosa sing mari neraka iku takdib. Lah kita kan amanah billah wa rusulihi wal yaumil akhir. Cuma nak konsoleh teman-teman mau. Tapi ora takdzib. Nah iki Imam Suyuti bener dosa sing mari neraka takdzibun nutur apa? Takdzibun kudu wajib apal lho iki. Ya, kudu apal. Dosa sing mari neraka takdzibun nutur. Oh, nak liyane iku mlebune wa atbi sayyatal hasanata. Nggih pancen ngoten, hebate ahli sunnah ngoten. Semua ayat sing sawangane dosa mari mlebu neraka mesti tafsiri syirik, no? Karena liyane syirik ku innallaha la yaghfiru ayyusyraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalik. Dadi ku hebate ahli sunnah. Jadi konstruksi Quran tetap diutuhno sesuai pesene Quran bahwa liyane syirik ku potensi maghfur. Mulane angger dosa kok marai neraka iku ditafsiri syirik. Misale ngene. Wa man jaa bisayyati fakubbat wujuhum finnar. Mosok saya ndelok warung kopi, mosok saya ndelok wong saweran langsung fakubbat wujuhum finnar. Mosok ndelok MC langsung fakubbat. Ngono. Sakit lho. Ya malah iku langsung sayyah ai syirki. Mergo gak ngono ya kubat kabeh. Sing umroh terutama sering ndelok pramugari kubat. Kubat tenan.
Ya dadi eling-eling ya kata sayiat kok diakibat neraka. Iku berarti syirik. Enak sayiat biasa sing elek-elek biasa iku iso dikafaroi innal hasanat idhibna sayiat. Kaya dawe Nabi apa wa'at bi sayyi'atal hasanata tamhuha. Fasuhkon mongko kelawan cilaka banget bisukunil hak fasuhkon wa dhamiha fasuhukon. Li asabi sair kedhe wong sing duweni neraka. Wong neraka ora didol kok mbok bek. Ya neraka dadi wong ketok goblok neraka ora didol kok dipek. Ya akhire manggon kono sing duwe. Aku dan mongko ada banget tahun gede ahluna an rahmatillah. Jenis bintu wong pangeran ra ngedol neraka kok dene kepengin ngepek. Lah ya ora kon manggon kok. Dadi pangeran ngutuse ku liwat. Cong nak mlebu swarga iku liwat neraka. Do manggon wong kon liwat kok. Pintune lho kon liwat kok. Bocah kok. Marang ceblok ya ora iso muga jerone. Kecil. Bocah. Pangerane mau ngutus kon wa im minkum illa wariduha kana ala rabbika hatmam maqdiyah. Innal ladina satuna ngake yaksona kang wedi sapa ladina robba ing pangerane ladina bil waibi kelawan ghaib. Ya khaufun atik wedi sapa ladina ing awa bil waibi kelawan tanpa delok. Fi ghaibatihim tegese ora ghaibe wong akeh ana ayunin nas. Dadi ora pas pidato tok, ora pas ngetok, masih pas dhewean ya takwa. Pas tidak dilihat manusia pun tetap takwa. Iku jenenge bil ghaibi fi ghaibatihim an ayunin nas. Tetap fayutiuna. Mongko taat sapa ngakeh Allah siron kelan rahasia. Bayakun dadi masih ora konangan. Wong tetep ora cet-cetan mek bakul. Mbah sabar. Aduh ngene-ngene umat Kanjeng. Wis tetep Allah marham umat Muhammad wa ma asli umat Muhammad. Innal ladzina satuna yakhshuna kang uti sapa ladzina rabbil bil lahum maghfiratun. Lalu itu akeh maghfiratun ning etok apike pangeran. Wong apik kaya apa untuk sepuro. Mergo ya tetep masalah. Ya, tak baleni nek wong apik kaya apa asal gak nabi tetep masalah. Mulane lahum maghfirah. Dadi kowe di sepuro pira. Wajaran ganjaran. Fayakunu mongko ana sapa wong alaniatan atur rajul utawa fayakunu mongko ana sapa wong utawa fayakunu alaniatan wa awla fayakunu dzalika ta'ah alaniatan wa awla utama lahum maghfirah kedhe sing akeh furatun sepura wa ajran ganjaran kabirun kang gedhe ayil jannatu di swarga wa asiru lan rahasia ana sira kabeh ayuhanas kala kumungkimat sira kabeh awijaru ta bandara sira kabeh bihi bikaulikum inna satana wa ta'ala alimun dan sing pirsa bidati sudur kelawan omongane ati bimantik si perkara fiya ing dalam sudur fakih famu khali kaya apa ida nataktum nalikane ngucap sira kabeh bihi kelawan mafis sudur wasababu nuzuli dzalika tisbabe turune iki ayat ngene anal musyrikin sakdene wong musyrik kala baduni badin asirru qaulakum ngrahasiakna sira kabeh qaulakum ing pengucap sira kabeh la yasma'ukum utawa la yasma'kum aja sampe ngrungokno kum ing sira kabeh sapa ilahu Muhammad. Dadi wong kafir ya lucu banget wong kafir. Ayo makar nih Muhammad. Omongan jo banter-banter ben pangerane ndekne ra krungu. Jadi yakin ana pangeran tapi yakin nek rapati krungu. Nek lono niku ora krungu ngono lho kafir iku. Mulane mau dikarani goblok. Piye uteke niku. Cara berpikir yo lucu. Ala ya'lamu iki sing sering didhawuhi kok tawari ilmu mantek ben rodok pinter sithik lumayan kan. Ala ya'lamu ana ta ora ya kena didol dari amang. Ala ya'lamu ana ta ora ngerti sapa man wong khalaqa kang gawe sapa man. Iki kula tak cerita sithik teng ayat niki. Dados Imam Ghazali gadah bab ulumul Quran apa bab. Nah, itu di antara makalah beliau yang terkenal itu ngendikan falaisa ba'da bayanillahi ta'ala bayan apa falaisa ba'da bayanillahi ta'ala bayan. Kula saya apal mukadimah wa awwalu mastadau binal anwar kada wa kada. Pertama yang bisa menjadikan Anda berpikir relatif, objektif. Itu adalah Quran. Zaman Quran rong tigo semaan ini ki, zaman Quran je orisinil. Di sini tak ceritane mi wong apal Quran mau 10 ayat. 10 ayat terus fana ta'allamu tafsiroha wa fiqhuha kada wa kada lagi pindahnya 10 ayat. Jadi angger khatam apalane yo khatam fikih, khatam iktibari, khatam mawaide.
Dhisik, cerita dhisik. Ora kesusu dienggo semaan ning pendopo. Dhisik. Cerita wong apik-apik iki. Ben kira bedane dhisik mbek saiki. Ya wonten tenan. Nah, iki rungokno ya. Iki apa ya? Pulpen kan? Nah, misalnya iki lho Mas. Iki kan kertas ya. Ini misalnya warnanya merah. Yang menjadikan kamu melihat itu apa? Mata. Tapi juga bisa diwalik. Justru karena melihatmu pakai mata, yang menjadikan kamu tidak bisa melihat juga mata. Karena kalau penyebab melihat itu mata, maka akan yahjubuhu budun, paham ya? Au umyun. Karena kamu melihat karena mata, sehingga kalau ditutup atau jauh, kamu tidak melihat. Ya tak balik ini. Ini kan saya bawa ini ya, kan agak kuning. Ini putih. Maka asbabul ilmi atau sababul ilmi yang qat'i yang pasti itu sebetulnya kholku. Maka jari Imam Ghazali dawe isnadul ilmi ilal kholqi isnadun hakikiyun. Justru lafat ilmu diisnadkan ke kholku itu isnadun hakikiyun. Kowe orang tahu ngaji mantek nanti ngono. Ngarah harus. Misalnya gini, saya adalah tukang batu yang gawe Monas. Ya, saya ulang lagi. Saya misalnya tukang batu yang bikin Monas. Ketika saya meletakkan batu bata warna kuning dari emas di tingkat 1 meter dari bawah, warnanya kuning, di urutan nomor 9. Karena saya yang bikin, mbok sekarang saya di naruhan pun tetap ngerti. Oh, yang batu dari emas itu urutan ke-9, posisinya di sini, warnanya begini. Jadi karena saya yang menciptakan. Jadi kalau yang menciptakan tidak dihalangi oleh budun jauh atau mahjub dihalangi. Paham ya? Ala alamun ora pirsa sapa man wong khalaqo kang gawe sapa man. Nah, iki ketok nak kok ida umum Allah piyambak ngendikan umum ala alamu man khalaqa. Padahal maksudnya Allah nggih Allah piyambak, tapi Allah nggih kok ida umum. Lah ya cung sing gawe kok gak ero. Wong sing gawe kok. Intinya makhluk maupun ndak siapapun kalau yang gawe yo ero. Ala lamun ora ngerti sapa man wong khalaqo kang gawe sapa man pancen kelakuan sing gawe kowe ya ora mak ing perkara tusiruna kang ngrasakne sira kabeh ai anta fitik ana ta ora ana intifa apa ilmune apa bidzalikal israr wong apa sing gawe maksudnya tulisane wa khaliqul israr wa khaliqus sami wa khaliqun nutqi sateruse wa ta'ala al-latif udat sing alus. Nah, halus itu barang halus, barang sing lon, barang sing apa, Allah yang meliputi al-latif, Allah yang meliputi al-latif, sekecil apapun perso. Fi ilmi dalam ilmu Allah Ta'ala al-khabir, dat sing bijak. Fihi ing dalam ikilah ilmihi, atau fihi ing dalam syak, atau saat terus lah, ora kok mungkin layak lam. Jadi ngono lucu wong suci. Kan ana ta wong sing gawe gak roh. Ya ora ngono, maksudnya ya mesti roh. Malah bingung gitu sampai. Ono lane. Ono to wong sing gawe ku ora roh. Ora enek. Apa? Bismillahirrahmanirrahim. Huwa utawi Allah Ta'ala iku alladzi dzat. Ja'ala kang gawe sapa ladzi. Lakum krana sira kabeh. Gawe al-ardo ing bumi digawe dalulan ingkang gampang diliwati. Sahlatan tegese gampang lil masyi krana mlaku via ing atase arat. Famsu mongko lumaku sira kabeh fi manakibi ing dalam sisi-sisine arat. Jawani biya tegese sisi-sisine arat. Wa kululan mangano sira kabeh mir rizkihi saking rezekine Allah. Sifat rezeki al makhluqi kang den gawe li ajlikum krana arah sira kabeh. Tapi ya eling wa ilahi lan maring Allah sarasan anusyuru tenggon bali. Misale minal kuburi sangking kuburan lil jaza krana piwales. Dados kita tahu normalnya bumi itu enggak bisa dihuni karena ngisore magma, ngisore banyu. Normale iku kan ra kena, justru normale bumi ora kena digoni. Misale ngisore minyak ya mestine iku jugruk. Misale ngisore magma normale iku ya wis mati kobong. Wae normale ora kena digoni. Lah ngerti kowe ku nganggur Allah digawekno bumi. Nah iku jenenge ja'ala lakum demi kowe ku Allah gawe bumi kena diliwati. Nah, demi kowe sing ra jelas iku bumi ku kena dinggoni. Terus Allah ngutus wong jenenge wong hobine mangan ya wakulu rezeki mangan-mangan kono. Lane
NU terus mau mangan mergo. Iku ya ana dalile napa? Dalil wakulu berizki. Dadi pokoke mulane nak ngaji kowe nak mangane di dalil mangane pokoke sing syukur wae pangeran. Dadi penak lah hubungan mbek pangeran. Bar Jumatan nggih ngoten. Faida qudiyati salat fantasiru fil ardi wabtahu min fadlillah. Jonge nak bar Jumatan wis kono, mergawe kono sing golek dhuwit wong jan rom iku dhuwit. Pangeran ku gampang. Wis maklaran sithik-sithik ora apa-apa. Terus pokoknya enak hubungan dengan pangeran enak. Terus pol enak. Saiki lagi iki cerita sing Allah ngelingno. Nek kepenak wong kan lali. Lali maknane ngrasa aman, ngrasa baik-baik saja. Kamu kira bumi yang kamu tempati itu baik-baik saja. Lah iku wis nak kesuwen ngono terus dielingno aamintum man fis sama. Iya mulai jurus sorong Jawa iku wis jurus. Aamintum menata ngrasa aman sira kabeh. Ngrasa aman ke ngrasa terbebas man sangka wong fis sama kang kekuasaane ning langit. Sultanuhu tegese kekuasaane man wa qudratu. Lan ya kerajaan atau kekuasaan sami. Ayak sifa yen to nenggelamno sapa man badalun min man. Bikum ing sira kabeh nenggelamno alardo ing bumi karena tadi justru sistem bumi itu normale iku iso khosfu no normale iku khosfu. Makanya Allah itu kowe kok ngerasa aman ning bumi ku ya wong desain bumi desain sing mudah apa likuifaksi mudah napa khosfu mudah tamur. Kula nate jagongan mbek tiyang pakar gempa. Ya singkat cerita dekne tanya, "Gus, bukti kalau bumi mudah gempa itu apa?" Tak wacana ayat wal ardi dzatis soti. Dulu mufasir dulu muni wal ardi dzatis soti itu misalnya bin shiqaqil ardi lil haq. Bahwa bumi itu pecah ketika ana biji. Dulu kiai kuno ning kitab-kitab itu wal ardi lan bumi dzatis soti kang padahal zaten itu karakter. Jadi karakter bumi pancen pecah, ya normale pancen pecah. Lah cuma dulu lama dulu nafsir dzatis soti kayak apa lembeknya bibit, misalnya bibit kacang kan lembek banget, tapi iso mecah bumi. Gedang kaya apa kira dhewe gedang kayak apa pohonnya lembek iku tapi beton. Omah ning pinggire apa gedang iso pecah. Karena desainnya bumi itu dzatis soti. Ya dulu ulama dulu hanya nyontohkan biji. Tapi sebetulnya lebih dari itu memang desainnya bumi itu dzatun itu maknanya apa? Desain. Makanya Allah ngancame kowe kok ngerasa aman ning bumi aja wong bumi iku rawane khosfu, rawane iku likuifaksi. Fa idza hiya tamur. Lah tamur iku ngene, bumi iku gerak, terus kowe sangka ning dhuwur dadi ning ngisor mirip likuifaksi. Mulane dawuh Imam Jalalain watar tafi'u fauqakum. Dadi bumi iku gerak terus kowe ceblok terus saiki bumi gentenan ning dhuwurmu. Mergo keselan kok ngisor mbok idak terus kira tau eling pangeran saiki gentenan cong kowe seneng ngisor. Faidan moko nalikane ngono hiyate arat iku tamuru iku gerak apa arat. Maknane tamur iku ya mirip likuifaksi tataharraku tegese gerak apa arat bikum klan sira kabeh wa tartafi'u lan munggahi apa arat faqakum ing sak dhuwure sira kabeh. Sing kowe ning dhuwur saiki dadi ning ngisor. Yes ya akeh matine. Apa milih ra mati? Lala lara kabeh. Milih mati ta urip? Sombene mati aja saiki ngrameni wong wis. Ya jelas dadi bumi potensine tamur napa? Tamur. Tamur maknane tataharraku bikum wa tartafi'u fawqakum. Kan mirip-mirip likuifaksi. Dadi bumi ku gerak, kemudian yang dulu kamu di atas, sekarang kamu di bawah. Dadi wa tarfa'u lan mundak utawa dhuwure apa arat fawqakum sak dhuwure sira. Terus dilingno neh mbek pangeran. Misale bumi ora likuifaksi, tapi dhuwurmu meteor-meteorik. Dhuwurem kabeh iku benda-benda langit setiap saat iso ceblok. Saiki amintum ana to ngrasa sentosa sira kabeh man fis sama. Ayur sila ento ngirimno sapa Allah. Lafat ayur sila badalun dadi badal min man sangi lafat man. Alikum ing atase sira kabeh ngirimno hasiban ing watu. Misale rihan tegese misale angin tarmikum kang balang apa reh kum sira kabeh asbak lan bebatuan. Ya ana angin ya ora pokoke keceblokan meteor diasem. Misale kowe keceblokan ngono ha pas pidato kan ya repot. Sini-sini wong kan kiai kok keceblokan meteor. Orang ngono tok, bareng keceblokan Mas kiai ini ra ditulungi meteore dijupuk nggo akeh. Ora mikir kiai ini ra diurusi. Dijupuk akeh. Dijupuk nggo akeh sing senengake. Lah nek peneliti ilmuwan dienggo sampel Mas. Wah ini menarik. Gawe ning laboratorium kiai ini dibaro. Pokoke
maca surat Rahman seneng. Ben kowe sadar nak ning bumi ku luar biasa enake napa? Karena potensi kita tuh di khosfu, potensi kita kekiriman apa hasibah. Tapi hingga detik ini kita baik-baik. Rihan tarmikum bil hasbah. Ya misale, fasa ta'lamu namu kau bakal ngerti sira kabeh intamu ayanil adab nalikane nyekseni siksa kaifa hale kaya apa nadiri utawi peringatan ingsun. Ingdari tegese oleh meringatan ingsun bil adab anau anal adab hakun hak. Iki sing problem bagi kita semua. Allah iku kadang kepengin ngetokno aku iku ora ngancam tok. Ancamanku iku iso nyata. Mulane ning era modern pun tetap pernah ada meskipun di titik ujung dunia atau 1-2 kali peristiwa. Tetap tahu ana likuifaksi. Guling-gilingan nak ngene ku mungkin. Meskipun kita sebagai orang modern ndak harus menvonis itu adab. Saya lagi tidak harus menvonis itu adab. Tak balenin ya. Kita ndak harus menvonis itu adab. Tapi di era modern pun kita bisa menyaksikan ada apa? Likuifaksi. Bumi ujuk-ujuk lumer kaya adonan roti terus wong kecemplung. Podo ketika Allah ngendikan orang yang di darat. Zaman Nabi Nuh tuh orang yang di darat tuh diancam tenggelam. Zaman itu udah guyu mas, orang di darat kok tenggelam. Zaman itu. Tapi di era modern ketika ada tsunami, wong sing iso mentertawakan itu sapa? Wong ning darat kok tenggelam mesti urusan wong ning darat kok tenggelam. Mulane paling repot hubungan-hubungan sing Allah iku maklumat. No aku ora ngerti. Makanya di era modern itu tetap akan ada kayak likuifaksi, tsunami. Saya ulang lagi, tapi atas nama peradaban modern kue ra usah menvonis atau menghukumi nak ngene ku adab. Ujub kowe nak ngene berarti kan ujub kan kamu merasa benar sendiri. Ora usah ngono. Iku anggap bae kudrohe Allah sing sempurna. Kowe ora usah ngukumi manusane, paham ya? Tak baleni kowe ora usah ngukumi manusane. Di semua adab di era modern. Nah, kecuali era Nabi. Era Nabi itu kan Nabi menghukumi berdasar wahyu. Ketika Nabi menghukumi ku adab ya adab tenan. Tapi kita kan sekarang tidak Nabi kan. Kadang kalau nanti dibantah kiai. Tapi zaman Nabi tidak adab. Tapi sing ngendikan adab ben Nabi wae. Karena Nabi kalau ngendikan berdasar wahyu. Nabi berdasar sentimen. Mungkin manusia bloko wae. Lho nek ngaji pinter aku ambek kowe. Dong ya. Beda. Lah ngono-ngono anak kowe tak hukumi gak takwa kabeh. Wong ora tau ya Allahu makhraja ya. Kiai kok ora duwe dhuwit, kiai ape wayo kok kangelan. Berarti rapati takwa, namanya takwa ya Allahu makhraja. Lah bojo pertama ya oleh, sing dirayoh ya oleh. Pokoke makhraja kabeh. Akhire makhraj sak nyawane. Lho lah anak tuduh-tuduhan aku iso nuduh kowe ngono. Uripem nak angel bukti wa yattaqillah yaj'allahu makhraja. Waliane piye? Wa lam yattaqillah ya lam yaj'allahu makhraja ya jajal gak tersangka kabeh. Sing kere-kere tersangka kabeh. Berarti setakwa aku tok makmur. Uripku makmur penak era karuan. Parane wong nganggur-nganggur ngaji. Lah iya, lah kadang-kadang Allah nganggo otoritasé sakwise janjiku nyata kaifa napa nadhir. Terus Allah ngetokno nek iku annahu haqqu. Mulane kudu muni amanna billah napa? Amanna billah. Gusti kula pun percaya, ampun buktekno malih Gusti pun percaya. Ampun dadekno percontohan iki. Walaqad kadzabalan teman-teman gorono sapa alladzina min qablihim minal umam fa kaifa muqahlai kaya apa kana ana apa nakiri oleh ingkar ingsun ingkari alaihim bitakdzib. Tegese oleh nganggare ingsun alim ngatusake bitakdzib lan mendustakan. Inta hakim nalikane rusak wong akeh anahu anal ingkaru hakun hak. Dadi antine Allah utawa ora senenge Allah ning wong-wong dolim ya ketok nyata ketika nyata-nyata mereka mendapat azab. Dan nyatane ora iso nolak, nyatane ora iso nolak. Nah, itu sudah itu masalah adab selesai. Sekarang Allah nggih contoh-contoh keseharian kita di sekeliling kita. Awalam yaro ana ta ora ningali sapa ngake yang guru ilat toiri maring manuk. Faqahum kang sak ndure wong akeh. Fil hawa ing dalam hawa. Ing dalam cakrawala kono ning bumi. Sofatin khali sing gelar kabeh basitotin tegese sing ngepakno kabeh ajnihatahuna ing sayap-sayape toir utawa toirun. Wa bidalan napa? Ngurungkepno apa toir. Ajnihatahuna ing sayap-sayape toir badal pasti sause digelar. Waqa bidatin tegese sing nungkepno utawa sing napa nungkepno sayap-sayape. Saiki manuk wis jelas ra akal. Dia juga enggak tahu sistem yang ia perbuat. Tapi ngerti-ngerti ya iso terbang. Iku mesti sing nentokno kekuasaane Allah.
mayumsikuhunna illar rahman. Ya padha hakikate ke manggon bumi normale ora iso manggon mutere bumi koyo ngene kok mbok engko nih malah mbok tinggal pidato mbok tinggal melepuk mbok tinggal kelon. Lha kok wong bumi mutere kowe nek delok ning gone galaksi normale wong ora iso ayem bumi gekere muter kok titi. Wes ribet ngono mbok tinggal kelon cara mbok tinggal maklaran. Normale iki wis bar donyamu iku wis bar. Lah padha mek manuk. Bedane apa kek mek manuk? Padha-padha urip ning gone barang sing rentan apa? Sing rentan. Mayum siku ora ngekerhuna ing toyer anil wukuk sanging ceblok fi khalid basti nalikane gelarno sayap wal qabtilan ngrungkepno sayap sapa ilar rahman kecuali Allah sing rahman bi qudrati lan kudrat. Dadi manuk sing ora roh karepe wae barokah rahmati Allah iso terbang ngalor ngidul ya payu rabi ya iso mangan. Kowe sing duwe akal kok ra iso. Inna usatin wa ta'ala bi kulli shay'in basirun dat sing pirsa. Al makna te maknane ngene, alam yastadillu. Ana ta ora ngarep dalil sapa ngakeh bisubuti tarik lan tetepe manuk fil hawa ing dalam dhuwur ala kudratina gawe dalil ning bukti kekuasaan ingsun annaf ala ento nglakoni ingsun dilewake mak ing perkara takut dama wa ghairuhu minal adab sing siksa. Amman ana ta te wong mutadaun utai lafat mani mubtada. Hada iku ikilah man khobaru. Semaknane ya anut mamsu itu mari diterkep. Cara ora diterkep ya tak terkep dhewe. Kula nu gadah terkep namine Muskilu Irabil Quran karangane Abu Thalib Al-Makki. Tapi nak maca Jalalain ya ora tak nggo lah kok diamuk Imam Suyuti. Maca kitabku nerkep nganggo wong liya. Sesuai Imam Suyuti nek Agus Enti ngaji aku anut wong liya ya repot. Dia pilihan dhewe ya repot nang ngene. Sanut ya anut. Pas ngaji ya anut. Allah dirupane da badalun minda. Gua kang tela dijundun pasukan awan untuk sira-sira pasukan nakum kedhe sira kabeh silatul ladi. Yan suruh kang nulungi sapa ladi kum sira kabeh sifatu jundun utai lafat yan suruh dadi sifat lafat jundun min dunir rahman nggih macane sifatu jundun nggih angsal sifatu jundun nggih angsal. Biasane adate kiai hikayah ya angsal ora hikayah ya angsal pokoke urip ngene. Min dunir rahman. Tapi sing bener hikayah. Misale ra'aitu Zaidan sing bener fa Zaidan maf'ulun bi napa? Ra'aitu Zaidan fa Zaidan maf'ulun bi. Misale marartu bi Zaidin fa Zaidin majrurun bil ba. Normale ngono. Tapi misale ra ngono ya ora apa-apa. Pokoke urip min dunir rahman saking saliyane rahman ewiri liyane rahman. Ya fa kang nolak sapa khair angkum sing sira kabeh adabo ing sisane Allah sing rahman. Ailana sira lakum. Maksudnya Allah ngitung kowe, pasukan apa sing mbok banggakno? Nak sing mbok adepi ku aku jare pangeran iku. Pasukan apa sing mbok banggakno, sing mbok adepi ku aku. Iso apa? Pasukan paling canggih sak donya, pesawat paling canggih sak donya nak bumine hore kabeh. Misale bandara tercanggih di dunia, dikai gempa tuntak. Fungsi bandara ilang kabeh kan? Pesawat paling canggih kaya apa kena angin puting beliung tuntas. Men dari pangeran pasukan apa le, Cung, sing mbok banggakno, sing mbok adepi ku aku. Gak iso yan surukum min dunir rahman. Dasar wong ra iso mikir iku jenenge inil kafiruna illa fi Emal kafiruna rono te wong kafir kabeh ila figurin kecuali ing dalam ketipu. Gharrat kesenipu ing kafir ing kafirin sapa asyetanu setan bi anal adab lan sak temene siksa layan silu. Iku ratu murono apa adab ing kubihim ing kufar. Aman ana ta tedat hadza ya iku man alladzi rupane dza yarzukukum kang rezeki sapa ladikum in amsaka lamun ngeker sapa apa ayir rahmanu rezekine rahman ail mator misale kowe dhe majikan apike ra karuan majikan manusa lho kowe dikeki dhuwit dikon mangan bebas dari pangeran terus iku mbok arangi sing maringi rezeki kowe. Nah misalnya wong iku rezekine ngekeki mangan kowe terus bumi digawe kering kowe apa? Tetep asal usule kabeh Allah Subhanahu. Wong iku lho apian sering ngekeki aku ngombe. Lah anak bumi ra dikeki pangeran, banyu ra digawe pangeran apa iso apa? Pokoke ning kene intine Allah gak trimo. Lha wong rozik amatir ya mbok arani rozik tukang ngaringi rezeki aku sing asli ku aku jare pangeran. Nah, mulane pentinge wiridan iku wis hasbi Allah wa nikmal wakil. Ngiling-ilingan. Jadi Allah nek wis duka dundat-dundat kabeh. Terus wong liya mbok arangi maringi rezeki aku ora. Terus donyane sapa? Terus donyane sapa? Wah nyora. Tundat-tundat kabeh ana sini. Amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka rizqa. Misale ail mator misale Allah, lah kok ora usah matur ya Mas. Atine majikamu dialihkan sangka seneng kowe dadi gedeng wis entek. Dikol butok. Ya macane surat Rahman. Amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka
Misale ail mator tegese rezeki ning kene maknane udan angkum sing seneng. Nak bab niku paling wajib lah anut Mbah Mun, anut Mbah Zubair wajib. Pokoknya kabeh digawe umpama karena ini tidak hasru napa? Imsakur rizki itu kan tidak harus bentuknya imsakul mator. Ya imsakur rizki itu kan bentuknya ndak harus kowe ra duwe dhuwit imsakur rizki, bojomu ngujar-ngujari kowe iku ya imsakur rizki, ra payu pidato ya imsakur rizki. Lah ning kene contone rizki iku mator. Misalnya tak manani misale mator, misalnya Allah ngimsak hujan. Kalau ngimsak hujan kan semuanya terus tidak ada tanaman kan? Lah saiki ana udan lah terus kowe setruk kan selesai. Ail matora tegese apa ngengkang udan angkum sing wajah busarti mahdhufun den buang. Dalan nunjukno ali ala jawab bisarti apa ma perkara qabla kang sering ilah dawuh. Fama yarzuqukum ela razaqalakum ghairu saliyane Allah. Balaju balik padha ndlurung sapa ngakeh tamadu tegese ndlurung sapa ngakeh tamadi makna ndlurung. Fi utuwin dalam keangkuhan takaburen gak gelem ngakoni pangeran wis angkuh. Maksud mlakune ora gedak-gedek tapi wong ora ngakoni pangeran wis angkuh. Wa nufuren lan mlayu sangka kebenaran. Tabaudin sing ngedoh anil haqi sing hak. Lane beja-bejane wong ngaji. Baro kaya ngaji kowe ngomong barang hak, napa ngomong barang. Piye-piye ku idene pangeran. Men kula sering nggodho bojo kula. Aku nak wiridan niku rapati seneng. Misale iku ditampa pangeran niku mau aku ngerti pangeran dhewean. Padahal Rasul itu diutus pangeran mengertikan pangeran di orang lain. Nah, aku wiridan wis pas ngaji, kabeh tak bareng pas ngaji. Ndonga wis pas ngaji, sangger ngrumat umat bingung-bingung ora ambek pangeran diparingi ora bingung wis ngono wis. Jadi kamane lho Mas. Awak kepengin haji, mbok kepengin ning Palestina, mbok kepengin ziarah piro. Aku ngaji mbek ndonga aku mantep disebadani pas ngaji. Ya karena memang tadi ngaji ora ngarah salah. Kita nyifati pangeran, kita muji pangeran. Salahe ning ndi? Tapi nek njaluk kerja durung kok wis njaluk. Cara hukum sosial kowe urung kerja wis njaluk. Njaluk bareng kan yo aneh, kerja urung tenanan njaluk. Afaman ana ta wong yamsi kang lumaku sapa mon mukiban hale wong sing brangkang utawa sing ngabrek wakian sing kang tumiba ala wajih cara Jawa ngabrek. Wong sing isane mlaku ngabrek, raine ning ngisor, iku ada luwih entuk petunjuk aman dibanding wong yamsi kang lumaku sapa man sawiyan ana ta wong yamsi kang lumaku sapa man sawiyan hale stabil, seimbang, muktadilan seimbang ala siratin ing atase dalan mustaqimin kang marai ngadeg kang mari jejeg tori kan tegese dalan mustaqimin kang jejeg. Terus wa khabaru kan man ping pindho to mo? Wa khabaru man te khabare man asania tukang kedua iku mahdzufun dan buang. Dalam nunjukno ali alal khabar apa khabaru ula khabare man sing pertama. Ada ana to sing tok luwih petunjuk. Dadi ngene. Wong sing mlaku ngabrek kabeh wong sing mlaku normal. Cara kowe bener ndi? Bener sing mlaku. Lah wong muji pangeran wong normal. Muji awake dhewe iku gak normal. Dong. Muji sing di donya iku normal. Muji makhluk iku gak. Berarti kowe termasuk. Nah. Wal masal utai contoh pertama kuli fil mukmin wal kafir. Wal masal utai perumpamaan fil mukmin wal kafir. Jadi man sing mukiban ala wajih anggap kafir, sing yamsi sawian ala sirati mustaqim napa mukmin. Ai ayyuhuma trisi utai dine wong loro iki ku ala hujan ing atase petunjuk. Kul ngucap sira Muhammad terangno huwa utai Allah iku alladzi dzat ansha. Lagi terus Allah mulai ngetokno Allah sebagai Tuhan. Ngene lho, padha-padha urip, padha-padha nglakoni faktual, ngakui fakta yang terjadi. Mestine kabeh kersane sing gawe bumi. Misale bumi nanamkan tanaman. Bumi subur gawe tanaman subur. Kabeh ku kendaline Allah. Terus kon balikne huwa ta Allah alladzi tat ansa kang gawe sapa ladi kumisira kabeh. Fala katek segawe sapa ladi kumisira kabeh wa ja'ala lan gawe sapa Allah lakum krana sira kabeh asama ing pendengaran wal absar lan pira-pira peninggalan. Wal afida lan gawe ati. Lagi sing penting kata ati Mas. Ana wong apik banget mbek kowe, misale bojomu pas apik, ya entuke kembang, tapi nganti pirang dino. Bariku ganti piring. Majikamu ya padha ketika lu mau mbek kowe hakikate ku atine digerakno Allah seneng kowe. Nek wis gedeng. Pira wene. Anggo kanca dadi penjara ya akeh. Sik mitra politike sesuk saiki dadi tersangka ya pirang. Ya eling-eling ya. Dadi kaya apa sayange bojomu ning kowe, wong sugih ning kowe, donatur ning kowe, muhibin ning kowe, kabeh sing gerakno namung Allah Subhanahu. Misale ana muhibin seneng kowe sampai salam templek 100 yuta, tetep sing gerakno Allah. Ana ora gerakno kaya apa? Lane wa ja'ala lakumus sama wal absara.
Nyatane bojomu saiki ora ngusir kowe, ora mlawulah iku kabeh sing ngendhalekno Allah. Sekali ora berkenan ya hubungane perpiringan terus. Lawang tutup piring mbah kono. Wal koperate kali lama sithik banget askurun syukur sira kabeh. Mate majitatun ditambahno wal jumlah tu jumlah musta'nafatun iku digawe kawitan meneh mukhbiratun kang ngekeki kabar bikil lati syukrihim klan sithike syukur yang akeh jedan klan banget ala hadini am ing atase ikhlas pira-pira nikmat. Dadi syaratnya syukur mok gampang. Kowe iku diparingi melek, Cung, diparingi ora kopok, ya ati apik. Polamu lho polamu. Syukur nek ngenteni dhewe akeh, ngenteni dihormati wong akeh, tapi syukur kok repote. Ngono. Kul ngucap sira wa ta'ala alladzi dzataru akan gawe sapa ladikum khalaqakum fil ardi dalam bumi. Wa ilaihi lan maring Allah sarasan tuh den balekno sira kabeh lil hisab. Ya ora lil hisab wis mau akanya bener Mbah Mun. Sajane kanggo wong apik kan gak lil hisab, mungkin lil jannah napa? Lil jannah. Pokoke tafsir iku mewakili sing dikersakno Imam Suyuti, tapi Quran ausa'u min dzalik napa? Ausa'u min dzalik wa ajma'u min dzalik. Wa yaquluna ngucap sapa ngake lil mukminin misale mata hadal waktu mata iku kapan hadal waktu ta ikilah janji. Wa'dul hasri tegese janji anane dina penggiringan. In kuntum lamun sira kabeh sadikin bener kabeh fihi fil waqti. Qul innamal ilmu indallah. Kul ngucap sira Muhammad innamal ilmu mesti nutai ngerti mestine kiamatku kapan bimaji iku mu indallah menurut Allah. Aku masih nabi, masih kekasih Allah, nak wilayah-wilayah iku sing pirsa namung Allah Subhanahu wa taala. Wa inama anam sing sun nadhirun kudat sing ngekeki peringatan mubinun kang jelas bayyinul ingdar tegese sing jelas ingdar. Nggih kula terangno masalah mubin utawa bayyin nggih. Kula niku terkenal ngalim mestine nggih risi. Risi ku artine gak nyaman. Tapi ning bab tertentu kudu bangga. Piye-piye Allah itu zat sing akbar. Rasulullah ku hak. Aja sampai diterangno wong abal-abal, aja sampai diterangno wong abal. Karena ini menyangkut kredibilitasnya hadat din agama iki. Mulane nganti sakniki kula memperbarui terus ilmu kula. Kula nganti saiki jek sinau iklal, jek sinau sorab. Nang kiai saiki gak manakipan ora tau sinau iklal. Bayyinul ingdar. Fala mara'ahu mongko semangsane ningali sapa ngakeh adab adab badal hasyir sawse hasyr. Sulfatan ditinggali ingkang parek koriban tegese parek siat mongko dadi elek. Iswaddat. Kita terus mengke niku badhe surat Tabarok khatam tetep kula wau ngaji malih ben sak paket. Mergo niki surat paling urut, Mas. Bar muji pangeran terus muji Kanjeng Nabi. Nun wal qalami wa ma yasuru ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Terus ketok munasabah Quran ketok. Lakone ning donya sing terkait uluhiyah tentu Allah saja. Sing terkait napa? Uluhiyah. Terus bariku terkait ahabbul khalqi ilallah, yaiku kekasih sing di napa dimaklumatno wa innaka la ala khuluqin azim. Ben kowe iku roh normal, nyen kula ndonga mbek pangeran, wae bar tabarok ya mulang surat apa nun. Siat mongko elek iswadat tegese misale dadi ireng apa wujuhul ladina kafaru raine wong kafir. Wakil lan den ucapno qala tegese ngucap sapa al khazanatu penjaga-penjaga neraka lahu maring kafirin ngucap hadzal ladzi. Utai iki perkara il adab alladzi kuntum bihi bi ingdari lan ing adab utadauna iku ngeklaim sira kabeh. Misale anakum sak temen sira kabeh latub atut. Adab iki sing zaman ning donya mbok anggap ora ono. Saiki rasakno dhewe wis nyata. Wadi utawi iki hikayatun cerita takti kang bakal teko apa lati. Tapi obiro den redaksekno apa anda sangi hikayah sing takti bitorikil mudi kelawan redaksi fi'il madhi. Mergo ditahaqquqi wuquha mergo mesti tumibane hadhil hal. Maksudnya peristiwa orang kafir dimaki-maki malaikat kan peristiwa nanti kan belum sekarang kan? Tapi diredaksekno pakai fi'il madhi karena itu nyata-nyata mesti terjadi. Kados ata amruwah fala tastajilu. Kados tenggene salat ya qad qamatis salat. Kan sebetulnya belum salat. Qul ara'aitum, qul ngucap sira Muhammad ara'aitum. Ya ning bab-bab kula adate kiai ya ngucapo mergo sing ngendikan Allah ning Kanjeng Nabi tetep minal a'la ilal adna. Tapi kalau kita matur Nabi di mana ngendikan. Misalnya qala Abu Hurairah li Rasulillah ya maknane apa? Matur. Tapi kalau Allah ke Nabi ya gak apa-apa ngucapo sira karena minal a'la ilal adna. Kul ngucapo sira Muhammad ara'aitum mbok yo berpendapat sira kabeh in ahlakan ya Allah. Iki Nabi ya. Nabi ora koyo mubalek. Nabi wis nabi pirsa tenan masih aku kekasih Allah tetep iso wae ahlakan ya Allah. Ya iso wae aurahi mana urgo nabi tetep kepen nyifati Allah iku dhek hak ya faluma yasa.
aku koyo ngene parku mbek pangeran, tetep iso ahlakani Allah, ya iso au rahimana. Tapi nak sing ngendikan Nabi bukti saking makrifate ning Allah. Lah ya Mas bayangno in ahlakan padahal wala yuhlikau abadan. Apa wala yuhlikau abadan kan gak mungkin Allah ngrusak Nabi ini. Tapi sebagai ubudiyah, sebagai apa? Ya bayangno aku iso wae ya dirusak pangeran, iso wae diwelasi. Kabeh iku kersane Allah. Iku tunggale wa ma adri ma yufalu bi wala bikum. Tapi ku ora ono hubungane ambek tangkis. Ora ono hubungane mbek koyok-koyok Nabi mungkin dirusak. Ora ngono hubungane kan. Perasaane Nabi hubungane mbek Allah tetep abdun musakhkhar, kawula sing diatur. Ya karek sing atur. In ahlaka lamun ngrusakne ingsun sapa Allah wa man lan ing wong makya kang saring sunah mukminin bi adab iklan siksane Allah kama taksidin kaya oleh kepengin sira kabeh. Aurahima ta melasi apa ana ing kita. Falam yu'adzib mung ora nyiksa sapa Allah ana ing kita. Fama yujirul kafirin. Faman mongko te sapa yujiru nyelamet sapa man al kafirin min adzabin alim. Sangi siksa sing larakno la mujira. Tegese ora ana kang nyelametno iku mujud lahumil kufar misale ada. Kul ngucap sira Muhammad huwa ta'ala ar-Rahman iku zat sing akeh welase aman nabi wa alaihi tawakkalna. Senajan to kowe iku mamang jenenge manusa ya mamang kowe sok ben mlebu swarga ta neraka sok ben hubungane Allah mbek kowe nyiksa ta melasi kita ora roh kabeh tapi sing mesti kita roh Allah iku Ar-Rahman mulane saiki temune wae Ar-Rahmanu amanna bihi wa alaihi tawakkalna wis ora penting mikir nasib pemben swarga ta neraka ora penting nyifati sing karuan bener adalah Allah iku Rahman lah Allah sing Rahman iku amanna bihi wa alaihi tawakkalna. Fasala lamun namung kebakang ngerti sira kabeh bida iklan tak wal ya ilan ya fasa lamun indamu ayanatil adab nalikane kok ngeroh siksa langsung kowe ngerti man ing sapa wa kang teman fi dolalin ing dalam sasat mubinin kang jelas bayinen itu sing jelas anahnu amtum amhum. Jadi dawuh Kanjeng Nabi wis kok cek ning akhirat sing mlebu swarga sapa kowe ta aku ta mereka kowe ta aku ta mereka. Kul ngucap sira Muhammad ora itu mono to ngerti sira kabeh asbah lamun dadi apa mau hukum banyu sira kabeh horon iku ngresep ning bumi ya normale banyu malah ilang mergo desainnya bumi iku kan ngisor magma banyu iku bumi iku ya iso ngresep bumi ya itu Mas normale kan banyu ku entek wong bumi normale ngono tapi nyatane dijekno demi makhluk-makhluk ngene iki malah sing normal ilange sistem bumi ngono kok banyu ono iku. Nah, normalnya malah gauran apa? Kau kira tegese resep fil ardi. Saiki misale bumi ku ilang, Cong. Kowe iso pidato pahpo. Pama yaktikum. Paman mengute sapa yakti nekakno sapa man kum sira kabeh mben kan banyu mainen kang seger to kang ketok. Biasanya teng tradisi guru-guru kita kon nabi Allahu Rabbul Alam. Jare tegese ingkang lumaku tanah lu kang merkolehu ing alma apa alai di pira-pira tangan wadila ulan pira-pira timba kama ikum ka banyu sira kabeh ela ya tibihi illallah. Kabeh namung Allah. Fakih famungko khali kaya apa tungkiro nanging kari sira kabeh ayab ata ento nangekno sapa kum sira kabeh. Maksude iku apa iso nekakno banyu iso ngilangno banyu. Ya saiki ya padha apa iso mangrepno kowe iso matekno kowe iso nangekno meneh. Wa istahabbulan den sunatno apa ayakul ento ngucap sapa al-qari'un sing maca Quran akiba main ing sause famayatikum bima imain ngucap Allahu Rabbul Alamin. Niki kados adate pondok-pondok Quran. Angger bima imain langsung muni Allahu Rabbul Alamin. Karena itu bentuk ikron apa bentuk jika misalnya air itu langsung jurum ning bumi hilang yang bisa mendatangkan siapa lagi? Terus kita jawab Allahu Rabbul Alamin. Kamarutin perkara warada kang tumeka apa mafil hadis dalam hadis. Mun titik. Niki sing cerita. Mun niku sing penting hadis. Niki cerita. Waktu lihat lan den waca apa hadil ayat iki ayat ndak badil mutajabbirin. Ana ing sandinge sing sombong-sombong, sombong ngawur maksud. Faqala maka ngucap sapa badil mutajabbirin. Banyu ketika ilang sing iso nekakno sapa? Terus wong sombong muni takti iso nekakno bi iklan ma apa alfu usu. Apa pira-pira apa? Apa Mas? Ganco ya Mas? Gak ganco nek wong kuno ngono. Ku becak ya kurang serem le bocah kok. Ganco ya. Wong iki watu Arab kok, becak kena nggo degan ngono ae. Kayu, oh bocah kok. Kakean khasut wae lho betul. Wal ma'awil lan tegese pira-pira apa? Wis pokoke bangsa iku sejenis apa? Mikwal iku ya ganco utawa pokoke ora pecok lho. Ora mbok maknani peso. Pemene PMS malah salah. PMS go golek banyu ning Arab yo. PMS sing pecah lho yo. Utawa apa? Ganco utawa apa Mas? Linggih sing gede.
Pokoke sing penting gak kena raimu lah. Ya bego lah pokoke saune ya. Nek ora ono banyu gampang tak bego. Malah akhirnya fadha mongko ilang apa mawa inihi apa rai mripate wong pokoke mripate wa amialan wuta sapa wong. Jadi walhasil gara-gara dekne sombong malah akhirnya mawa inihi ilang, sistem matanya rusak, retinane rusak lan dadi wuta. Na'udzu nyuwun barasa ingsun billahi lan apa minal jaraati sanging wani utawa kemlinti utawa apa meski kono mana. Wani kok del-delno. Ngendelno ora kendel apa ya? Kendel positif. Del-delno apa? Kendel positif Mas. Del-delno iku elek. Wani nglamak nggih. Na'udzu nyuwun barasa ingsun billahi lan Allah minal jaraati sanging nglamak utawa wani ala Allah ing atase Allah wa ala ayatin ing atase beberapa ayat. Ngistirahat mangke maca surat napa?